Lestya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman tembang sesideman menika ugi dipun pundhut dening Mbak Dian Emi ingkang dalemipun menika depan panggung Pak Dalang nggih dari IG Dian Emi Hong Kong. Wah nggih menika Mbak Emi sampun kula aturaken sesideman ingkang nembang menika Mbak Umi Hafifah. Ya Nduk. Urip ana
Mbah Tatin Titot. Wah iya, cocok yen ngono. Coba diwiwiti saka Mbak Elisa luwih dhisik. Ya. Dikurmati cok mawi tembang lawas gethuk. Ya. Support untuk Elisa Orcarus Alaso. Coba kaya apa? Yo, Mas Noval, tarik. Yuk. Elisa Orcarus Alaso. Bukan kaleng-kaleng. Penonton, tepuk tangan yang meriah untuk Elisa Orcarus Alaso hadir bersama kita. Kok aku kaya binatang sirkus toh? Kok kaya binatang sirkus? Kok iso sirkus? Ini adalah penghormatan. Para penonton, ya berikan tepuk tangan yang meriah untuk kaya gajah lagi munggah apa ngono, apa munyuk lagi ngopo ngono loh. Kowe munyuk. Yang biasa aja gitu, biasa. Rumah samu sampean munyuk. Lah. Lah pancen sampean munyuk wedok aku lanange piye. Aku. Ya luar biasa, matur sembah nuwun sampun dipun timbali wonten Ngadirojo Madio. Ngadirejo ya. Oh bukan Rojo, Rejo. Rejo Kecamatan Wono Asri. Wono Asri Ngadirejo Balong Kore wonten dalemipun Bapak Darno. Bapak Darno ora Bapak Durno, ngawur. Darno, D-A-R-N-O, Darno. Nah. Nggih. Terus Lan kula nderek mangayu bagyo Bapak Darno. Anggenipun sampun bolo krama kagen. Putranipun inggih menika Mas Dika kalian Mbak Sinten wau namine? Risti. Mas Dika kalian Mbak Risti sempon kalih taun kepengker. Kalih taun Utawa setunggal taun kepengker ora kepengker. Kalih lak wau kula sampun bicara-bicara. Waduh, ayo. Kalian Ibu Darno ngaten kula tanglet Bu Darno napa sampun polokrama sampun dangu putranipun inggih Mbah sampun kalih taun kepengker ngaten kalih taun pacahya lajeng sakmenika putrane inggih sampun napa niku apa itu lahir itu apa sih sudah umur 14 bulan nggih lahir niku basa Jawane napa to Bayek. Babaran.
Sampun suwi le babaran, baparanipun kawan bela sasi kepengker. Ya kula nderek seneng, nderek remen, nderek mangayu bagya pokoke anggenipun pulokromo saged awet, dangu saged langgeng anggenipun bebrayan. Lan putranipun saged migunani tumrap nusa lan bangsa. Lan saged ndamel bangga tiang sepuhipun. Bangga ki apa? Apa ya? Bangga ya apa ya basa Jawa? Bongbong. Bombong. Bongbong tiang sepuhipun Bapak Darno kalian Bapak Darno. Wis engko iso sukses ing ngajeng tembenipun. Nggih. Karang dasaripun Bu Darno menika pendidik. Guru nggih. Kula tangleti. Guru napa, Bu? Bahasa Indonesia napa Inggris? Dua-duanya, wah bilingual bahasa. Wah, guru iya. SMP, guru bahasa Indonesia lan guru bahasa Inggris. Ngerti ngono aku les Bu kalian jenengan. Monggo Bu Darto saged minggah kula ajeng boten. Oh nggih, kula ajeng ngeraketaken pasederekan rencananipun. Terus to sing kakung Pak Darno ki mbiyen ngasta ana PU, Bu Darno dados guru, putrane ya ning PU, mantune ning PU, ning omah sik dodolan gedang. Walah tenan. Niku. Iki lho Jiro Lui didol lho iki. Saniki gedangnya punya sendiri, Bu. Wah gede-gede gedangnya ya. Gede-gede. Gede-gede gede-gede. Ageng gedangipun. Menika berarti nggih Ibu niku selain pendidik, nggih bisa apa gemi anggenipun nglumpukaken apa harta. Nglumpukaken arto menika saged mbiayai menika anak putu bisa sukses semua. Wis doane ngaten mawon. Menika kathah pendidik-pendidik yang datang juga Pak Cahyo. Matur sembah nuwun rawuhipun. Dua-duanya putra dari Pak Darno sedaya sampun palakrama. Nggih. Jenengan aku arep takon, sampeyan rabine kapan? Kula. Tolong jangan tanyain soal rabi ya. Kenapa? Karena rabi itu hal yang pribadi dan sensitif. Gue bukannya aku nggak laku-laku gitu enggak. Bukan soal aku nggak laku-laku itu enggak. Aku kuatir lho Mbak Elisa. Apa? Kuatir rabi-rabi aja ngenteni aku aja lho ya. Ya mau masa aku sing nomor loro lah Pak. Wangun po nek kula kalian Pak Cahyo dados sik nomor kali. Ampun nggih, aja Pak yo tak goleki sing bener-bener setia. Aku setia. Tresno tenan. Tresno aku yo iso nganu nguripi. Wah, nguripi aku dalang kok. Ayo. Piye, golek sing piye neh? Ayo komplit. Lucu. Lucu dar-dar ket sore ngono ayo. Ayo. Apa meneh ya? Terampil. Trampil no aku, sawangen ora trampil piye to. Hei, lho trampil. Ayo. Ora gampang kesel. Oh, aku semangat telu bengi, saya geni aku malahan ora nggih. Apa meneh ya? Ngayomi. Ngayomi malah sak rombongan tak ayomi kabeh. Ngayani. Ngayani sindir-sindir untuk gaji lantaran saka aku nyuwun Pak Darno lho. Kok komplit ya? Komplit. Apa sing durung ana? Masak iso ra? Masak. Kuwi piye to wong lanang kon masake piye? Loh, dalam rumah tangga itu nggak harus yang cewek ning dapur apa ning kasur. Kabeh ki kudu seimbang gitu. Kayak nek ngerti-ngerti sing wedok pas loro ya engko gentenan tak masakke apa Bu? Enae bos senenge nek dadi bojone. Ya tulung ya Pak gawekno sego goreng, ndoke matane loro. Malah aku megal lek karo kowe matak-matakane bojo ngono iki. Malah medeni spesial ngono lho karepku no. Nggih. Mbok menawa ini agamane sami kalian jenengan meneh Pak Darno, nggih. Napa nggih? Pak Lusius. Ayo. Nggih, kula nderek memuji. Kira-kira doa yang terbaik menurut jenengan, ayo pripun niku mempelai berdua. Loh, yang jelas itu kalau untuk mempelai itu kalau sudah disatukan oleh Tuhan itu nggak boleh dipisahkan oleh manusia. Ya, kuwi satu untuk selamanya. Kuwi sing kudu dieling-eling. Aja mendua, aja nambahi, aja dicerai-beraikan.
Oh Ono, kuwi Aku carane. ora nambahi aku iki, gur Lah? mengembangkan aku ki. Mengembangkan usaha. Jenderek ngaturaken panglipur. Nggih, wau enten sing Katur ngersakaken sedanten. anu, Mbak, podang Napa? kuning, Mbak. Ayo, niku sing Podang jenengan kuning, maca wau kan nggih. podang kuning sing Oh, dikersake. nggih, siap. Coba Niki kaya nggih apa? wonten saking sinten? Pak Pagi. Pundi? Pak Pagi remek. Leres, Pak. Pak Pagi nggih. Nggih. Ngersake napa? Podang kuning. Podang sama. kuning. Oh, nggih. Nggih, Coba sampun kaya apa? menika wonten saweranipun setunggal atus Cocok. sewu. Yen sampean karo Mbak Tatin iki dadi bintang tamu pas. Sampean ki ratune podang kuning, Mbak Tatin iki loro kuning. Lah ya kuwi pas kuwi ngono kuwi. Wah, mripate plerok. Lerok. Iya. Upama Mbak Tatin dadi guru iki wangune guru apa ya? Hah? Guru olahraga, bener Pak. Itu guru yang baik nek dadi guru olahraga. Kok iso? Pamane engko nek murid-muridnya wayahe jam 6:30 kudu lari muter lapangan ping 3. Bu, aku kesel ya, aku tak jajan ya. Ya kan oleh jajano. Ah, wis jenise nek Mbak Tatin mesti baik kuwi. Baik apa kaya ngono kuwi ya. Dadi ora susut malah saya nambah ya. Heeh. Podang kuning Mbak Nggih, Lisa nggih, ya. siap-siap. Iki tombo kangen suwi ora petuk karo jenengan Jian. Nggih, Pak. Kanca-kanca Madang Karawi Mas Haji masih takon ae ora. Nggih. Kapan Mbak Lisa? Kapan Mbak Lisa? Mas Haji. Iya iya. Nika saged kepanggih benjang nggih kepanggih wonten Jakarta. Oktober kalih Nggih. panjenengan. Alhamdulillah. Nggih. Nggih, nggih. Terima kasih Mbak Elisa. Nggih. Monggo dipun bawani coba kaya Siap. apa? Podang kuninge. Nadyan wujud temong baksi Ya yo, ya yo. alus manis nengsem make Nanu. masa wingkan kung nang goleki si podang jenar iba bunga hengatiku nyanding bisa dadi tombo Oke, wilujeng Niskala. Sekena kita mbok kangen suarane Mbak Elisa. Wah, temenanan. Ya Mbak, dibacutke langsung ndandut kemawon. Monggo Mas Noval. Yuk. Thank you.
warga. Damai sejahtera barokah. Ibu-ibu nyuwun tepuk tangan untuk Elisa Orcaros Alaso. Matur nuwun, sembah nuwun. Wis pancen ya suarane apik, piyayine ayu, pinter, cerdas. Ayo sekolah ya dhuwur, wah tenan. Yo, saiki genti nanjake bintang tamu sing awake kaya kowe, Mbok. Ayo. Ayo ndang diglundungne rene drime yo. Ayo. Ayo. Aku nggumun sinden liyane iki do sumeh-sumeh lho. Liyane mesem guyu sawangen. Lambene nyuwongot nganti kena nyantolne kethu kaya. Mau ditimbali rene kon nglipur parane dhek ulate elik. Ayo. Wis ben, ayo. Ya dikurmati, ya dikurmati. La ilaha illallah. Ora Tin, ayo. Coba kaya apa Mbak Tatin Lestari Handayani Titot. Ayo, coba saka Sentolo iki. Nganggo apa? Ayo. Hormati coba kaya apa warung pojok. Yo, ngormati Mbak Tatin Lestari Handayani. Yo. Oh. Awakmu ya ora nyawang mau Elisa lho. Kebak tata krama sopan santun. Sinden disalami kabeh, dalange disalami. Lah kowe ora nyalami aku maksudmu piye ngono kuwi? Sapa wangi Elisa wis dicantik-cantikke. Gandeng aku sing maju kok drem digundhong iki maksude piye? Lah awakmu lemu apa ora? Ya lemu Mas, ya lemu rek ya ora ngemuni drem. Lah apa? Nangka blonyo. Nangka blonyo mengarep kok
Apa ke? Biasane kan nongko kuwi enak legi manis. Lah ya sik madhep ora ono guyu sik, mesem. Nek karo masyarakat ten mriki ora apa-apa guyang-guyu lah aku nek karo dalange yo ket mau nganu aku terus kok ya. Lho, sampean iki iso teko kene ditimbali. Oh sik to. Ditimbali karo Pak Darno. Iki uratku kena ketok iki. Ditimbali karo Pak Darno kuwi mergo lantarane aku. Lah upamane Pak Darno anu bintang tamune sinten mau Elisa Mas Ayo. Mboten sah. Mboten sah Elisa, mboten sah Tatin golek bintang tamu liyane. Sampe lek ora sida entuk rejeki nang kene to. Lah kudune matur nuwun karo aku. Lah nggih kula matur nuwun Pak Yoyo. Lha sing apik ngene. Matur nuwun Pak Dalang nggih, ngono kuwi. Lek ngono ngece. Tergantung kok ya. Jenengan ket mau ngelek-elek aku terus lho. Aku dandan ngene iki 2 jam kok nek tekan kene kok donekke tong. Nek limbuk apa meneh mau? Kowe ora ngerti. Nek iki ratune podang kuning nek aku lara kuning bareng mau. Lah kowe lara kuning apa ora? Ora. Lah ora ya aja nesu, nyatane ora kok ya. Ngono kuwi. Mula wonge aja gampang tersinggung. Lek gampang nesu kaya ngene nuwun sewu. Elisa ya awet enom kaya ngono, sik cantik kaya ngono. Sampeyane susu saya tuwek lek nesu terus ngono kuwi. Kula kandhani nggih Mas Dalang yang terhormat. Nah iya, hormat. Maksudnya kula niku tergantung mungsuhe. Nek mungsuhe iki apik, aku ya apik. Ngono ya? Aduh Tatin, ya ampun. Sugeng rawuh wonten ing Adireja mriki Mbak Tatin nggih. Pripun kabare ya ampun. Sakniki kok awake ya ampun, luar biasa. Jan kaya bulus. Aku tiwas guyang-guyu lho, Mas. Bulus ki apa kleru? Bojomu jenenge sapa? Tulus. Lah ya lek kowe ndang bulus apa kleru ngono kuwi? Lah ya Bu Tatin apa Bu Tulus ora bulus. Kok seta kowe aja kae lho jenenge iki jenenge Bu Kesi ya. Iki lak bojone Pak Cahyo. Berarti kan iki bojone Bu Cahyo utawa Bu ya ngono kuwi wis kenek. Ngono kuwi. Ora perlu sampean memprotes seperti itu. Kesi jenengan donekke buaya lho. Buaya. Kupingmu bosok kuwi ora. Buaya buaya ora. Lah iki mau ketek lah ya nek rak ya sing penak aku kan. Lah kene salim kene. Ora suwi ra petuk bareng salaman. Kene coba kaya apa Cahayu. Ayo. Ayu banget kowe disawang kok sedotan. Ayo ngene. Sedotan kuwi sing ana cendole to dadi genah bruwet. Kene salim kene. Lah sampean umure kok sepiro. Cantik. Munggah ora? Munggah rene no. Biasane lek ya munggah dhewe to kowe. Ayo kene Cahayu nggih. Pripun kabare sehat nggih? Alah tangane kasare aja. Lah nyekeli wayang bendina karo cempala ora kon kasar piye ora nggih. Ngene ya lumayan rada alus sithik. Ya halus, lumayan lho wong lanang kaya ngene iki. Lumayan apane? Garise iki cetha iki. Lho. Garise piye? Garise iki tegak lurus menuju surga ngono kuwi. Amin. Amin. Silak kesusu po? Lambemu tak wetak pisan iki ora. Lah kok menuju surga maksudnya? Sok kabeh kan ya kabeh nglakoni kaya ngono kuwi. Kowe pengen ning neraka dhewe kowe. Ya ora. Lah iya yen ora ya ngono. Sing apik. Nek karo nang umpama aja ngendake gede rasah wae rasah. Heeh. Kuwi lho, delon Mbak Elisa ngagem bayake lak padha karo sampean, jarike lak padha. Ketok singset langsing, indah memuai. Kuwi sampean ngangge bayak aku iso ting pecuwotot kabeh piye. Tak andani ya Mas. Jenenge menungsa urip nang alam donya kuwi ana sing cilik, ana sing gedhe. Betul. Lah kuwi iki ana wong sing seneng sing cilik, ya ana wong sing seneng sing gedhe. Nggih ta Pak Bu? Oh, direk. Lah kae muni nggih mergo kok pentelengi wedi kabeh kok asine ora ngono. Lah kon milih sing langsing ngono kuwi. Ya ora mesti jenenge wong seneng ki relatif. Relatif piye? Kaya jenengan barang kuwi nek dole mungal ngene Pak Yoyok kuwi ganteng, Pak Yoyok kuwi manis. Ning bagiku ya biasa aja. Ya mergo atimu wis serik karo aku kok asine. Jajal pamoke tak lem terus lek ngelokne aku ganteng asline. Ayo. Oh to. Ganteng nek saka kene. Oh terus? Nek tak cedhaki Ngopo? kaya apa ya kuwi kuning-kuning ki. Kaya napa, Pak? Kowe aku madake dalang jumbleng apa piye arepe? Ora lah, jenengan kan ora. ngagem kuning, piyantune nggih kuning dadi kuning padha dene kuning ngono lho kok le. Iya. Kok mau ngarep ngepruk wae niki. Kok mau Lah Bu, isine karimu iki suwe. benjang malih nek nanggap dalange mboten saniki nggih. Ora iso kabeh sing penting dalange luwih dhisik bintang tamu iki keri iso aja iki karepmu piye ora.
Salah Ngono kok. kudune tamu bintang tamu kudune Pak Darno, Ibu, matur nuwun sampun ngundang Ki Cahya Kuntadi satemah kula saged katut sowan wonten ing mriki. Kudune rak ngono Ya awakmu. ora, Pak Darno kuwi mergo pengen ngundang aku ro Elisa terus lagi golek dalang. Oh iya bener Tin, aku mau diweling karo Pak Darno ya An. Apa? Mangke menawi Mbak Tatin pun rawuh tulung nggih bar wayangan mboten sah kondur teng Kulon Progo teng Yogya mrika ngono. Sampeyan kon keri kene sesuk. Lah ngapa? Arep nggih seret-seretan putune lho. Oh, ora ngelingi dalange wis duwe bojo. Empet. Aku kok antem ya langsung semaput lengene gedine semono. Ayo. Ya ora nek semangat. Ndongakne sik Mbak Tatin, ayo. Kagem sinten? Ya mantene. Oh, kagem temanten, nggih. Iya. Pokoke kagem temanten kekalih. Sopo asmane? Ayo. Mas Jika. Heeh. Karo Mbak Risti. Heeh. Apal padake. Pak asmane sapa? Pak Darno. Buke sapa asmane? Bu Darno. Ngawur, iya pancen statuse ngono. Lah, kok- Namanya siapa? Lah Ngono mau lho. Pak Yoyo ya Bu Yoyo. Oh. Ya ora ngono iki lho. Tak terangne iki lho. Ibu sapa? Sila. Susilo Wati. Nah, Susilowati, Nggih. SPD. SPD. Dungane piye? Jenengan apal wong maca kok ya. Lho nyapa wong maca sing diwaca akeh didurusi akeh kok. Lek sing maca ya maca lho awakmu. Biasane yang ngono ya kok sambil maca koran nek ayo ndang ngono. Ndang. Maca koran pun ndelok TV. Piye dungane piye Mbak Nggih, Tatin? kagem temanten kekalih. Pokoke aja sepisan-pisan ngomong pegat nggih. Ah, nggih. Pokoke rukun sampai maut memisahkan. Amin. Ora kakek ninen-ninen dilelekaken ninen-ninen nek wis tuwa pegatan kan ya ora entuk. Iya. Dadi sampai maut memisahkan. Betul. Kagem luar keluarga biasa. besar Pak Darno mugi tansah pinaringan sehat, Amin. lancar rezekine, mugi tansah ayem tentrem nggih Pak Bu. Nggih, Ki Ngejang saged wayangan malih, dalangnya gantos nggih. Lambene elek tenan iki nganyele iki ora ya. Kene nek dipales ngono genti wae arep nesu. Kak ora nesu ora apa-apa, gantos ya ora apa-apa. Ayo. Dalange dudu aku bintang tamune ya dudu awakmu, dadi padha merongose. Oh nek udah aku tak dongake udan terus. Apa kowe pawang udan kok ndongakne elek? Ayo. Ya mbok menawa. Wis tak aturi prisa Mbak Tatin. Napa? Ini panjenenganipun Pak Hari Wuryanto wis kepareng rawuh. Nah, Oh, nggih. ini juga saudara akrab sekali dengan Bapak Darno Nggih. yang insya Allah akan mampu membawa Kabupaten Madiun semakin indah dan juga harmonis. Nggih, luar biasa. Aturana rawuh rene. Ayo, coba kaya apa? Nembang karo sampean. Apa? Pak Hariwur, Kon piye? diaturi munggah panggung. No. Oh, nggih. Monggo Pak, Pak Hari. Oh, nggih. Monggo Pak Hari. Monggo mriki kula entosi. Masyarakat pun ngenteni Pak Hariwur surat mriki Pak. Mriki Pak, nggih, nggih. Nggih, Pak. Nggih. Atos-atos salaman kali beruang, Pak, nggih jenengan. Sugih dhuwit tegese lho, Tin. Ayo, nggih, nggih. Ra, aku ngerti beruang mesti ya beruang kewan. Nggih. Bu Hariwur, bekti kula sehat selalu, amanah. Amin. Nggih, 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 nggih. Monggo menika wontenipun nggih namung niku, Pak, sindene nggih. Nggih. Mboten napa-napa niki pun disuntik kok, Pak. Dadi aman. Panjenengan nek ora ngerti Mbak Tati Najo Sembrono. Pripun? Beliau Pak Hariwur adalah Bupati Kabupaten Madiun insyaallah. Oh, nggih. Amin. Amin. Nggih. Monggo, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu wabil khusus panjenenganipun Pak Darno ingkang kagungan kersa mugi-mugi anggenipun kagungan kersa tansah rahayu wilujeng kalih ing sambikala. Amin. Yes. Temantenipun tetap buyut rukun, sakinah, mawaddah warahmah. Amin. Alhamdulillah sampun dipun paringi momongan. Leres Bapak. Nggih. Alhamdulillah. Niki namung derek mangayu bagiya mugi-mugi
masyarakat khususipun Ngadirejo tetep guyub rukun ngeten nggih. Amin. Nika margi kersanipun napa niku Nggih. ayem tentrem emut masa perjuangan ngendikanipun Mas Yoyo. Leres, kelingan dek zaman berjuang. Caping gunung Mbak Tatin, nggih. Oh, nggih. Menika sing nembang panjenengan, Pak. Nggih, Bu Tatin. Bu Tatin jenengan kok malah arep merintah wong piye to Tin? Aku ki takon. Ora nggih. Angel men. Sing ati-ati cedhak karo pejabat barang kok ya. Aman nggih, Pak nggih. Aman. Jenengan tak nggih mboten napa-napa ta kula cedhaki ngenten. Mboten. Mboten. Kok gumujeng ta, Pak? Lah terus pripun mosok nesu? Mboten sandredeg to. Biasa mawon. Alhamdulillah. Ora ngerti to. niki, nggih. Pak Hariwur ki PSHT lho. Tak silat. Boleh aneh-aneh di T kok ayo. Di apa? Di T. Lah ra apa-apa kan jenengku Tatin. Wah. Sama-sama Oh, T ya. jadi Titat jodoh. ya, titat ya. ya. Bener kowe. Awakmu lek cedhak karo Piai Kakung Sur Sugih kok malah cerdas men Tin. Hah? Ya, Cerdas. kandhane aku delok-delok mung suwe kok ya. Ya sampean sing bawa pangkur sik. Oh nggih. Kula Pak sing Nggih. bawa. Monggo. Kok kaya gila to Pak? Kok nek ngemati wigur sethithik mlerok tok nggih. Ya Tin. Saiki kok ana laler nandi-nandi to iki. Mula kowe adusa ora. Sinden ora tau adus ora. Saing dene iki lalere kok ya. Aku kan manis dadi dikroyok laler. Ah iya, kencing manis. Wah, pancen dalang. Ya Tin. Iya, oh ya yo ya yo. Sarep mangap iki lho. Sawane aku. Kok malah guyu? Lah ya, ora. Ayo sinden kok mangap lah. Loh, nek arep nembang mengutarakan tembang rak ya mangan. Pas mau lek nek laler to. Kowe mangap nyemplung akhire ayo. Untung. Panjenengan niku HP-ne kok muni, Pak. Kula wonten mriki kok, Pak, mboten mirsani HP, nggih. Langsung mawon iki. Oh nggih, nggih. Apa desake mawon nggih. Ayo Tin, jonane tak kuwetak tenan kowe. Ora lah nganu Pak anu iki lihat YouTube panjenengan. Oh, iya. Iki kan disiarke wonten streaming to. Nggih, mriksani wonten HP lah wong wonten ngarepe enten wis cetomakno ngenten kok. Ngapunten Pak, ampun cedak-cedak wae apa dirubung laler niku. Ya Kok, Tin. kok aku mau pas dhewe iki jane ora dirubung laler lho. Ayo. Ya. Saben bengi nyawang konang. Jengleng mboten, Pak? Sekecane dipun jenggleng nih mawon. Oh, nggih. Nggih. Tujune Tatin ngelekke lho nggih. Ya kula jenggleng bar niki, Pak. Yen memajang among karo janar kuning. Pripun Pak jenglengane? Luar biasa. Luar biasa. Nggih, biasanipun nek ten Jogja niku nek jenggleng sepisan pira ngenten lho. Mbak Tatin ini ora ngerti. Piyayi iki main dit ning wayang. Wingi PSHT ya kepareng-paring dawuh aku. Sok tanggal 20 ulang tahun Arta Kencana ki ya wayangan ning lapangan Onasri. Yo kaya ngono kuwi. Anu dalange jenengan? Yo jelas Bintang ora. tamune sapa? Bintang tamune sesuk kuwi Mas Kritik Lar Kluthuk. Kula selo lho, Pak. Nggih. Nggih. Nggih, Pak. Siap. Pak Hari ampun ajre lho Pak, nunggur kaya ngono wedi lho. Ayo. Nggih pun santai mawon dianggep kaya nek anu napa ning kono ya suami istri napa pripun. Wis. Alhamdulillah. Asli dipanggung nang tanggung ngono lho, ora tenanan. Yo baca Natin. Nggih. Kembang wae watan guna
lek Tatin iki ketanggor piyayi kaya Pak Hariwur ngono iki dheke mati kutu. Iya. Kyayine mendel ora kakean guneman mung apa butuhe ning walaupun tidak banyak janji sudah terbukti ngayomi marang warga masyarakat Kabupaten Madiun. Alhamdulillah. Dipun sayangi, dipun tresnani kalian masyarakat. Alhamdulillah. Panjenengan kersa nembang Pak Nyekar. Nggih no. Nggih, niki wau nggih tumut kadose nggih. Nggih, monggo. monggo. Panjenengan anu rumiyin. Oh nggih, anu bareng-bareng Pak. Nggih. Ting-tingane Mas. Pasitan. Asma niku Pak, nggih. Pacitan sarui Aku sing benake nggih. Sing atase Bapak calon bupati kok wedine karo Tatin. Biasanya nembang jenengan sae lho Pak, biasane apik enek Tatin kok dan Ketoke terlalu cedak, kula tak ten mriki Pak, panjenengan mriku dadine mengke men mboten grogi ngeten nggih. pripun niki Bapak? anu. Nggih. Mriki ne horeg niku bingung lho. Lah gedine semene kok pancen wah ngenyek awakmu Din. Mboten kula niki lho. Pripun Pak? Kula niki keberatan iki. Oh, Oh, kula kok udu aku. Nah, dalang iki arep mancing-mancing. Panas udan, ngoten Pak Hariwur. Panas. Panas udan. Ayo Tatin, parikan Tin. Ayo. Nyanyo nyanyo. Buat siapa dulu? Bebas. Bebas. Oh, nggih. Sopo sing lemu? Ana ula. Iya. Apa sing dawa? Cendak buntute. Heeh. Mugi keluarga Pak Darno sehat-sehat awake. Allahumma amin. Menyang sumur. Areng lalu apa? Kosek to lampimu. Menyang kok sumur iki areng apa? Menyang sumur ana wong manis bersama Pak Hariwur Madiun Harmoni. Amin. Biasa. Nggih, bismillah nggih Pak nggih. Panas udan. Panas udan aling-aling caping gunung. Yuk. Nadyan. Nadyan wadon sarata Swara suling ngetan kali mulon masuk langgang caping gunung sesarengan kalian Bapak Hariwur. Jaman berjuang njur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis manah keturutan sing digadha
lali yen mendung tak silihi caping gunung syukur bisa nyawa gunung desa dadi rejo kene ora ilang gone padha lara lopo. Para lenggah nyuwun tepuk tangan untuk Bapak Hari Wuryanto, luar biasa Kyai budaya ngayomi seni lan warga masyarakat nggih. Niki Mbak nuwun. lagu wajib masyarakat Madiun ngendikane. Panas Panas mlaku. Oh nggih. Malih mboten napa-napa. Nggih, nggih. Meleh Monggo. Pak, nggih. Panas mlaku ora gawa payung sandale diseret ramane mangkok Surabaya geger musine Madiun Ciami dadi rukun tetep harmoni Madiun Ciamis kok. Yuk. panas laku ora gawa payung sandale diseret lamane mendung Surabaya geger ngungsi nang Madiun Ciamis janji rukun tetep harmoni. Matur suwun Pak Saya, mugi-mugi anggenipun kagungan kersa Pak Darno tansah rahayu wilujeng kalis ing sambikala. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun Bapak Hariwur katresnanipun dumateng Pak Darno lan ugi sedaya warga masyarakat sumrambahipun Menika napa, kanca-kanca. Pak? Alah mendadak repot-repot, Pak. Matur nuwun. Modele lho nek duwene kemenyake. Lah ya kabeh diparingi aku ya alhamdulillah. Mbak Lisa Men. berdiri ngancani Mbak Tatin. Ayo. Nggih. Wah, coba kaya apa? Wah. Luar biasa. Ki, dulurmu lan wedoke iso kaya ngono iki piye lek entuk dhuwit. Wis biasa Wes iki. biasa, udah biasa. Ini kan yang dibagi satu-satu. Ah. Sing ora dibagi siji-siji wes biasane wes diincer. Ya kan biasa ngono kuwi. Iya. Ket jaman Pak Eno. Jan gemi kok. Neng iki ya biasane ya tetep jaluk neng anu wakil aku ngono lho. Jane ya didum ya. Didom. Ayo ngaku ora. Ya didom ning carane perbandingane cara 100 sih kowe sing 7 aku sing 3. Lah aku sing jaluk kok. Lah. Bareng ngomong ngono Aku malah piawak. mekrok to malian. Bareng ngomongane dhuwit mekrok lah. Ya ngono kuwi. Oh ya aku ya ngerti kowe mbiyen ngajari aku piye srepek playon ngono ning jajarku dadi ya ora apa-apa kowe sing akeh ora ora masalah. Ya ngono kuwi jenenge kanca iki. Pasok aku pasok. Mas saiki Mbak Elisa Dek ya sugih to akhire. Sapa? Sugih apa ora? Sinten kula? Kuwi lho, Mbak Tatin. Mbak Tatin. Oh, tukang ngemploki saweran ngene lho. Ya sugih Kok kok. ngemploki? Maksudnya piye ngemploki? Ora paribasan lagi mau Elisa sing ngomong kok. Kowe menteleng karo aku nyapa.
Lah kok Elisa ki omong ki untuk 3, kowe untuk 7 kaya ngono kuwi lho. Hmm. Berarti ngemplok nek kanca-kancamu kuwi berarti ngono kuwi. Ya ora, jenise ngono kuwi mbiyen. Nek Iya. sapa sing maju kuwi jatahe sing luwih akeh. Nah, itu sakjane adil itu tidak berarti sama. rungokna. Orang berarti seket-seket. Rungokke. Makanya sing maju sing nyambut gawe Mbak Tatin yo aku sadap diri kowe sing 7 aku sing 3 Mbak ngono. Rungokna. Wah, beda karo Madangkara lek ngono kuwi. Apa? Madangkara pamane Umi maju ya. Heeh. Entuk kaya ngono kuwi. Ora mung didum karo ibu-ibu waranggono, pengrawit kabeh didumi, peniti didumi, Komplit ya, tukang son didumi, streaming tanpa adanya YouTube nggak mungkin seorang Tatin bisa kondang sampai Madiun ngene iki. Oh lho, Mbak. Kuwi kapan toh? Eh? Kapan? Tiap hari ngono kuwi. Sapa Sindian Madangkara? Madangkara. toh? Anak aku tuh Sindian Madangkara kok. Ya nekat tenan. Angel iki. Lah piye? Oh. Pendiriannya tetek-tetek Mbak Tatin yo ngono. Wis terkenal. Lah ngono, saiki nembang cah loro, ayo. Nembang napa? Mau tembang-tembang lawas saiki sing ala sekarang men dicintai oleh anak-anak muda sekarang lan mempelai berdua supaya bisa lestari. Wes, kari siap. Monggo para kadang-kadang Madangkara katur sedaya para lenggah tembang lestari. Ugi ngangepareng monitor lumantar streaming Kuntadi Channel sugeng laras sedaya kemawon. Mbak Tatin melawan Mbak Elisa. Yuk, dados. Hey. Arroz